Area datang lah perahu nala tabek pentak lah. Kamayu tabek kayu. Mentara majang yo tabek kayu. Oh, pernah ada edung pernah. Beda apa le? Iya tak lopang kok le. Lopang kok seporan kok lopang. Lek ayi. Ditretan Wayudi arokat lek iya. Tak tahu kok lek iya, suaran kok lek iya. Iya. Tak tedung kok lek. Cek ketangkan benar tak tuku tondu remah. Wes. Alek, Cayi. dorem lek. Tak beka pentak kok antara majang ria. Iya. Iya. Alek, sono. Iya. Kakak arokat aja lek iya. Iya. Tak apa ke kamu lek. Soala reng majang re jangan neng tengah taser ada berung jangan. Oh iya dorem lek. Ngomong lapar tengah tase. Iya. Darem mau tak ngabek kaki. Wong lapar. Boy ada berung ria. Iya. Ya kudu nabek, ah. Alek. Orang majang re berak sangken lek. Darem mah. Soalnya beda tengah atas lek. Iya. Jadi masalah kakek lek iya. Tidak cak kepikiran si budi apa singkok lek iya. Wah, kakek tokang man sorode iya. Iya. Beda di Makassar. Wala si Indra Kabasa. Ya tamang lo sa ingat kiro kelopay. Tangat kibi ring dalam sa ipabir iya. Bangka nabid mabid ba nga? Oh ya dateng lek. Ya lek tak apa ke lek. Mi bedoreng majang berak ketabek. Lek sono. Marang ke keperawat lek ya. Abang tak kira aja no. Samper aja lek kalak lek, samper lek le. Mapan samper aja ya. Boyi. Darah apa lek? Orang joran siapa nyaman ni nak sana? Kema, Wayudi. Iya. Hari berdepan tu nengat. Dorem lek. Melepat di tebun terang. Iya. Keceper ngalah sepiru kena. Good. Ibu Wayudi mate pentera. Dorem lek. Mele sampai rekenan ibu kakak. Tak oleh sampai nama ibu lek. Bima beda sampai nama ibu. Salah paham. Diri satu sih lek. Satu apa? Tos seket. Sepala. Sedia ada ya taya. Lek. Angko tas perahu taya. Lek kakek jangan meronggo tas perahu lek ya. Darem aja rena. Kakek kudundi. Amet ka. Tretan Wayudi nomor 2 ka. Tretan taropan taya. Taropan taya iya. Kakere benih pakai ong kejaran benih keng canggolang lek ya. Iya. Netepen kewajiban ala kosong keleban malam keleban singkok taya lek. Iya. Ayo lek ong ke lek.
Jangat. Aduh, ding kok laung genitas perahu jangat. Ara apa lek? Juko tak kapra jangat. Juko apa lek? Matin ratin jangat. Beni juko ratin lurek. Ale penan. Oh beni. Hah? Arwah kan penakan Wayuti si dari ujung udah pak kabib delak dina. Jangan tahu cek Wayuti aselamatan tepak are selasa klebun le. Sangking kok juko kok. Oh, yang perak do marin oleh juko mapan deh yang kok jangan. Kakek nyari anu melolo kakeknya. Cak nyaman duda jangan. Wah iya. Siapa duda? Saya. Ono pada duda nih lah. Ini bu. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincange sang mawe gandrung. Yi. Apa? Encaan tuan rumah yi. Cak sono. Mak langsung jan. Ketrong kadek malah lebur jan. Aduh, are unjuk rasa yi. Pola tak ketrong kadek unjuk rasa. Sorong ngetrong malah kena jan. Tak oleh langsung. Tampo rata bisa dajayu. Ngalak bila neng tengah jalan yu. Pengapora tretan sadaja. Nekok kentrong mulai aja lenman Melesarang mailon-alon palotana ngala aminnya maju ngentrong cak sono kala online tretan was yudi ria polana benyang ada lima yi ngala akan iti mon peria mawar sepande ego ima se anyama mas Wayuti mon setia soro nyanter ko ada Soro kaluar delima pelotan kayopi mon peria mawar sekepi ego ima tretanat Pak Yudi sorok kapi noman soro kaluar kabeh Yolamadi kembang mawar gonyina daun delima Bapak Wahyudi kiburu mereka luar dari sabini samangken beda edima delima palotan payuki geraya mager kacaran jantretan Cak Wayuti aduh banyak sekaluar dumak rang usai mawar kembang mawar ala bula mae atas mani sakaluar cancak sono kadarang aduh pola tak nemu porop cekeni
pelotan ayo ngalak amenya semawar mangkung ko angko terita cak yuti aduduh encan banyak segaluar aduduh mato malto di mana yo ngala aminya apa lentak yo maturang cara seno mena bapak yo tincan banyak sekaluar dudu lamon tade sarong yu kasukodono lajeng kepot nongko tasabara pun sengentrong adoria cacak sono talalopot nyoon sabora bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ner kincange sang mawi gandrung saliring jamirana mring brengeng suarane madu bronto Sup Joko Pitono kangenan giyak sangga ing Pratiwi panjang punjung pasurukir gemahro paladinawi kang sarta tata harja panjang dawa pucapaning puji luhur kawibawaning ngukir gunung pasir samudralaya gajah loyo limang benawi aku yen wana jagat wetan wis katon moyo-moyo jagat kulon katon moyo-moyo wis padha sumebyar cahyane lintang nyuminari umay bawa wahyu dikene ora ketanggo para widodara lan bidodari wis padha sumebyang sowan ana ing umay bapak wahyu dikene saperlu padha nyangkuyung dinane iki bapak wahyu diku nekake dalang pangrukatan saka sumber kebang meraan muga-muga dijangkung rina kelawan wengi ingon-ingone bapak Wahyudi kebo sapi bebek lan meri mas banyak saugaling yen budal marang pangonane sore padha bali marang kandange dewe-dewe ana kandang kinalangan ana lawang kinancengan labit ana dursila cuti Beni raja Peni guru bakal ya guru dadi mulane iki dina kepiye anggonmu sowan ana ing omahe bapak Wahyudi kene kakangku sing dhuwur lan adikku sing cendhek iki. Raharja pisuwan kula ora lewat dengan ingsun ngaturaken sebab pangabekti mugi ngunjuk ing ngarsa paduka. Ya tak tampa pangestumu ora liwat puja pangestuku sumrambau marang sliramu. Kula tampa asta kekalih mugi-mugi dadosaken jejimat wonten bajangga kula, Bapak Dalang. Becik aturmu, bali marang adikku sing pendhek iki. Kepiye anggonmu sowan ana ning omahe Bapak Wahyudi kene?
Raharja pisowan kula ora liwat dengan ingsun ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk ing ngarsa paduka. Ya tak tampa pangestumu ora liwat puja pangestuku sumrambah marang sliramu. Kula tampi asta kekalih mugi-mugi dadosaken jejimat wonten manah kula Bapak Dalang. Becik aturmu. Lho maneg dhisik. Iki kaya-kaya duduk pawongan ana omahe Bapak Wayudi kene. Sapa lan aranmu lan saka ndi winangkamu? Kowe wani-wani mlebu ana pekarangane Bapak Wayudi kene. Ya. Senajan wis elek rembes rupaku. Ya aku iki sing diarani Bathara Kala saka alas pasetran Gondomayit kono panggonanku. Bathara Kala, kowe wani-wani mlebu ana pekarangane Bapak Wayudi kene sejolan karepmu. Aku krungu tembang rawat-rawat tembunge mbok bakul sinambyara. Mambu kukusi dupa kemelun yen dinan iki Bapak Wayudi nekake dalang pangrukatan aku bakal nyelidiki. Rukatan iki genep orane aku bakal nagih potang janji. Yo. Senajan rokatan riya tak genak arek jejet tadek nasek tadek ya tak ada tak arapalah. Sepenting lah selamat lah. Dinan iki aku bakal nagih potang janji. Bathara Kala bali dinan iki. Boh, elah kok tak bali je mon tak mare ngamuk ning bungkon Pak Wayudi. Boh, jala jantos patina Pak Yudi mare slameten. Bunih mulai kakek, mbok tak mulai jago ngamuk mbah. Bathara Kala, keladuk pangucapmu kelakon modar ketimbang tanganku kowe Bathara Kala. Ayo tandang ana dinan iki. Yo, dinan iki aku ngakoni kewirangan. Aku kalah dinan iki. Bathara Kala, ngarep aku wis ngomong, jantos patine Pak Yudi iki wis dislameti ke Bandang Balio ning alas pasertanan Gondomayit kono panggonanmu. Yo, dinan iki aku tak balik ana alas pasertanan Gondomayit kono panggonanku. Bali dinan iki Bathara Kala. Mulai kakek aja ganggu. Dinan iki aku yaiku mata aji pameling nekake yaiku Yayi Brantosena. Yayi Brantosena. Ya. Ana apa ta Kakang Jaliteng? Kresna kakangku. Iki minangka dadi tugasmu. Mbok menawa rukatan iki ana sing luput, sapun sing bersih, aja nganti ana kelelep sing ganggu gawe omahe Bapak Wahyudi kene. Yo, minangka dadi tugasku, tak sapu sing bersih,
Aja nganti ana kelilip sing ganggu gawe ana ing Bapak Ayu dikene. Iya. Ya. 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 Jangan. Yut. Setia dek yen ta yo. Dore male. Are rokatan mare lah. Ulah mare lek ya. Salah. Sania te Wayu Tadi tidak. otang ocak lah. Selamat kabilah. Keluargana Bapak Yudi, Wahyudi. Iya. Binom sino menah. Kabilah. Ayo tuan Ya, rumah ya. nah. Bi tamu-tamu kabi panjega kabilah. Iyalah. Binaringan segerwarat kuat selamat gampang gangsar oleh nyambut gawe. Iya. Sedia kok toron ya. Toron lek. Iya. Iya sambil jaran disuruh pakein lek malam jan Wahyudi te lek ya. Ayi. Apa nga? Setidi te ya. Jarang maka. Cek arokat jadi mare. Iya. Lek ngak Wahyudi lah tandi otang te Tandi ya. otang, Iya lah otang. sa Iya. te lek ya. Iya. Baju yang asing kok kelabuhan kakek. Nah. Kacok ya bak keluar lek minta pengiring marjudi kalau online. Gampang aja aku pada seneng
apik pur